Kasane tadi kencok. Sak jeke murid aku didadake gendho ya lagi iki. Ora nyajan aku nang Mangrejo. Kalah karo lurahe. Kudu sing dadi Subroto ki aku direbut karo lurahe. Jas, ora dadi apa kaya glabui sedulur lanang. Aboto sing kaya ngopo ya tak lakonane jajal iku kedadane kaya ngopo. Iki suatu jam 10 tetapi 10. Ini mongko angel 10 kali kendor. Aku kira kepengin ngadang Mbak Ayu ki ya cukup wasiat. Adat sabene yang iki saka pasar adat sabene. Kok kedep iwo ki keju iki ada baru sing pengen tak apa. Ya wis coba tak entenane nang kene karo turon-turon nang isor wit kene apa Mbak Ayu liwat. Nek apa kok pasar adat sabene yang iki nang pasar ngantuk. Lek baku ini kanggrung ya yuk. Kanggrung kok kanggrung. Kanggrung itu sono ya. Jadi kalau cilakane wong ora lek liwat. Lek wong perot kok ya kesel to dikan. Enak bagi Subroto iso dipangku karo ya kuwi sesuk-esuk iso dikepruk parut kadang-kadang. Wes dimaklumi ya yo ngateni wis ben pisan-pisan. Akhire ora bedino ora apa-apa. Muka mau ora jarak kok le. Pasar. Waduh. Kok kok ngene? Ya cembro. Wah. Gini. Angel dadi wong pincang iki. Tau iki. Aku saka pasar. Kok pasar? Iya. Lah apa iki? Adat sabene aku ini nyambut gawe pasar. Ora apa kuwi. Delok apa iki? Kuwi lho sing nyemplung kuwi apa ya? Sik nyemplung. Kuwi lho kan. Iki lho. Don apa? Sing ndi? Iki apem. Wah, jalan apa iki? Ya jare kene lagi ning dalan kok. Ada sabene aja nggo tempe gembus barang, tapi alasan tempemu yang apa? Tempe gembus. Ya pokoke omah kaya mosok ning dalan kok ya. Wah, mumpung ora ana wong kok tak iki. Kaya apa rasane tempemu kuwi lho. Kalau tempene yung ati ni kae mak endi? Wis sawane kok tempene yo ngati. Wes. Pecut. Ji, kowe kok ning dalan kene mau apa? Aku jan tak puput. Pengen ngadang kowe. Ngajar ngono kok iki bisa apa? Ya ora duwe luput apa-apa karo aku ning aku pengen ketemu karo kowe to. Coba iki ndek gawean apa piye? Yo. Baru nyambut gawe apa piye kok? Aku sedang bali. Coba lho kae glori ngono kae. Ketoke nek ora lho lho. Sajake ono lowongan buka dadi iki lho. Dadi lurah ngono lho. Mbok coba daftar apa piye kok? Dadi lurah ora kepenak. Tenan kuwi Ora kepenak lho kok. dicatur wong ya. Nek nyumbang ki mesti dipilih sik dhewe ampope. Iki ora Mangrejo ki nyumbang piro ya tak pilihane. Pulming 50 ora kok 50. Ora sah gitu. Wah, ora seneng dadi lurah.
Wah, itu sih digoleki nanti ketemu ya lurah iki ndi lek Bang pira ya. Iya banget kan lho. Sumbang-sumbangan kok dadak dikit kok. Aku iki ketemu karo kowe kepengin ketemu aku mergo aku tas mimpi. Mimpi apa kok? Nek kok aku yo tak gosek. Ini, oke, tengok ini. Foto Ora usah. Lambungmu ora tau adus. foto semprot kanggo dulu Masa kok. dibuka-buka kambine. Aku ki mabungi rak mimpi dicopot ulo. Pulo. Ulo. Jempol aku ki dicopot ulo ceput. Terus Atau sakit pincang iki. sajane dicokot ulo tenanan. Monggo ujare para linasis wong tua-tua ki nek ngimpi dicopot ulo jarene ki ya cepet duwe bojo. Ya muga-muga yo tenang kowe. Ora jodoh. Dongake ya iki. Yen kowe dadi manten kok tak rewang-rewangi. Anggone blonjo pasar yo kok aku sik blonjo. Ora usah kangelan kok ora usah melu blonjo. Lho piye to? Kira yo adikku, percaya adikku. Ora apa-apa tak rewang-rewangi mengko masak yo. Aku rewang ora apa-apa. Kira-kira aku dibojoe wae ngono. Yo wang, lo Wis memang. kaya nek iki kira-kira nek dadi manten ngono wangun apa ora iki? Iya, lempar aku ini dadak dicagaki nganggo pring. Ya kan tak dicopot engko kok ya. Karo langsung nyawang iki lho. Yo. Aku janjane ya wis duwe sir-siran. Sopo? Wong kuwi sing tak tresnani. Oh. Bocah endi? Sing wadon endi? Bocah iki yo ayu. Kuning. Dhuwur. Kok apik temen apa yo gelem karo Iya. Di? Alah. Ora. Aku malah ora terus kok kene iki. Dia kok tak kerja kok iki? Tenan, kowe aja ngeterke. Tak kerja. Ora guyu. Sing dadi sir-sire ning atiku ki ora ya mesti kowe. Piye? Kowe. Kowe sapa? Yo kowe Mbak Ayu ku cemplok warsiah ku kok kowe sapa? Kowe iki adikku. Adik kok seneng karo Mbak Yune. Ya ora apa-apa tok. Aku wong lanang kowe wong wedok. Iya. Nek aku seneng karo wong lanang kuwi ora Ning wanggung nek wis wong wedok ae pas to. kowe iki penae adikku kok golek wong wedok liya garo. Lah Ora aku sumpah nek ora karo yo cemplok warsiah aku trimo ora rapi. ya aja ngono iki kene. Ayo coba rene. Iya, kuwi ana sik hubunge jambon. Ayo sampe ngetungi. Kamu sapa? Ini iki oke. Gelem ya. Oh, kok makhluk-makhluk ngono. Nek kowe iki gelem dadi bojoku, uripmu mesti penak ya. Penak ta piye? Sik arep dinggo garan penak ki apa? Kowe punya mbok gawe ora cetha. Ya wis ana wis. Seneng kerja. Ya anak aku mesti nyambut gawe sing mempeng kok gawe murid iki kowe ora anakmu kok. Ora. Gelem ya iki. Mbok golek liyane wae. Ayune tumpo undung.